Iki lho rek, taruhnya rumah Scandinavian. Tipe Floren, bukan nih, 7,5 kali rolas, hargane 600 jutaan. Nomor di Kari Pinanto. Nah, lagi pembelian so kredit KPR Bank, cukup 5 juta tok langsung proses pemekasan. Nah, iki terus jalan nih, wong kok ngene ya gede. Nah, saya langsung ya telepon nang omah ya. Nang kene iki oleh free pagar settingan kayak ngene iki ya. Nah, saya iki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki. Nah, sebelah kiri kene iki ngene arek karpote mobil opo sing mlebu kok panatur dhewe ya. Sing masih ono tali areng ngene ben cek banyune metu ya. Belakang kene iki ono taman mini oleh free tandon air ya bawah. Iki bener masa depan omae koyo ngene iki ya. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah. Bab sih masih kusener Almino Raya kata das. Iki langsung nang gone arah ruang tamune. Wombo koyo ngene lho. Iki pen diopo engko wis penatur dhewe, yo penak yo. Jendela yo ono loro, ki weten sing sop gak tutup. Yo, sebagian ngene iki ono kocoe kena gawe penerangan siang hari. Cara ono ben menghemat listrik yo. Nah, saiki langsung lurus mrene. Iki nang gone kamar tidure. Kiwa tengene wis ana jendelae, pojok-pojok koyo ngene yo. Sing pasti langsung menghadap nang gone area taman. Tek tangi ben opo? Ben seger ngono yo. Nah, saiki langsung nenggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar kedua wis koyo ngene iki modelnya. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nang pintu iki. Kira-kira apa? Pen penasaran padha aku yo. Bapak kan yo Ji2. Nah. Iki nang gone area dapure nang sebelah kanan kene iki yo. Iki ngluwe ape maneh pen gawe kitchen set solo apa sidrum free yo pen pasang dhewe. Nah kene iki iso pen gawe ngara laundry room utawa cuci jemur. Ben opo? Ben gak cemren tenan ngarepku ben yo. Ha, saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar mandine, ki utangane wis full keramikan. WC-ne nggih duduk, screenshot ready. Ha, saiki langsung tak ceritane nang kene. Nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omane ukurane 7,5 kali rolas hargane 600 jutaan. Untuk super lokasi bandene wis prekamat nekamat harga yo. Wis ngene gak sesuai. Blenger iku, ben Mas singgur. Awang Almino rep kata das.